Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Rupa Mas Kepemala pemirsa. Mau nyiram tanamanku tak siram. Alhamdulillah si konten kemarin kimong sajane para tak konten. Nah, pemirsa sudah mulai tumbuh. Sing aku konten kemarin di bekas galon juga sudah mulai tumbuh. Alhamdulillah. Itu juga kocai mau tak guna pemirsa. Kocaiku minta ibuku pemirsa. Tak guna pemirsa, kita siraman dhisik. Aku pernah dikai saran karo Makni. Sekali-kali kayak micin nduk, tapi aja bendino. Anu guys, jare marai apik. Nganu aku nanam bawang merah yang muter bisa. Ini disirami 3 kali sehari. Walahku juga urip, ngono wis gede tak pindah guys. Iki kan aku golek selai ben gelem tukul iki ning ndi kok pemirsa. Oh guys. Aku nanam kates ayo supaya urip. Mungkin iki mari cedek sawah hani subur bisa. Mumpung ana lahan, mumpung izin karo sing tuwa oleh. Alhamdulillah. Nyamake malah seneng, guys. Niki aku pijer-pijer iki yo kondo sing tuwek, pemirsa. Sing tuwek. Ya ana buah naga. Jelek bibit mak urip, tapi yo belum gelem berbuah. Wis setahun lho pemirsa. Ora gelem berbuah. Ora gelem berbunga dan berbuah. Mau tak donono pemirsa tandurannya apa selain pisang. Ya ana sing komen, "Mbak, bukannya serai itu apa? Aku lali kae. Serai itu apa ya? Sarang ular." Kok serai itu malah nek menurutku serai iki gak sarang ular guys, malah kandungannya itu bisa mencegah nyamuk datang malah. Bu ya aku gak paham. Aku nek iki iki bisa nyirami tanaman. Loh, gedang ulene. Ana sing ngomong, "Mbak, gedangnya kok lucu, Mbak?" Ya, nyempluk guys, gedangnya. Nyempluk imut-imut. Nah, tuh pemirsa seperti apa urip guys. Oke, tak tuh pemirsa urip pemirsa. Tuh tanduranku urip guys. Iki engko tak pindah pemirsa, iki mau cuma sementara karena apa? Dek niki nek pas wayahe semi bertunas ki ben aman dari mentok, dari ayam. Soalnya dulurku kene iki ana sing mintoke dibebasno guys, diculno lah. Nek aku ki yo nek nglarang wong ingon-ingon ya aku salah. Dadi aku yo jogo-jogo awakku dhewe. Ya kok dulurku kene iki yo nanam waloh dicul di berno urip liar pemirsa. Iki tomat guys, tomat. Iki pas kae lho aku ngonten Mas Santo gawe iki ku wis tak video, wis tak konten, cuma kehapus karo video liyane. Lah nek video-video kontenku sing wis ditayangno kan langsung tak hapus pemirsa. Ora tak hapus yo nganu guys. Ora tak hapus engko memoriku penuh, HP ku mesti mati. Iki oh, kita mati guys. Aku pesen tomat bibit-bibit niku pesen online pemirsa. Aku nang Cepu ki juga apal. Cara mono ono iki ning daerah kono lho. Iya. Daerah Wonorejo ya aduh. Pomo arah arep mulai Jepon pemirsa. Aku pesen online. Sisan ngono. Angin iki kenapa aku manggu iki? Aku memanfaatkan limbah ataupun bekas es teh.
tuku pot aku kelar-kelar ae guys, cuma aku terayu konsepnya memanfaatno iku lho tukul ya. Ki Mas Anto mbok bibit tomat tok sing di anu teronge mburep mbura sing cepet urip malah nganu tomate guys. Iya lho tukul pemirsa, iki kocai mone mati tak kei nganu tak kei jari ibuku lah iki barang seringo dikei air bekas cucian beras, air pususan beras, mususi beras kuwi lho pemirsa, kan ono aire kan bekase kan iku ya. Kuwi disiram nang tanaman iki. Sebenarnya kita di sore guys aku nanam iki. Mene nang kene aku nanam bawang merah loro, cuma kejabut godhongnya kejabut guys. Iki bekas atasane tak tanami bawang merah serai dan kuwi kembang wijaya kusuma. Iki waloe guys lho. Walo lho tomate urip pemirsa. Engko tak pindah kok pemirsa. Duh semute. Niki engko tak pindah guys. Wis tak sirami yo. Wis. Engko tak anu pemirsa. Engko iki mari merambat tok pemirsa. Oh ya semute akeh. Niki yo rajane semut. Nah, iki juga alhamdulillah ya Allah. Iki terong apa ya pemirsa? Iki terong apa lombok guys? Aku terayu mau tangguh ora terus budidaya akeh urung kan isih eksperimen sik aku. Tuh iki urip wis iki pemirsa tanduran lho. Iki terong apa cabe aku. Nek isih cilik isih sanksi aku. Oh, tukul. Gak terong yo cabe. Oh, serene tukul guys iki dikei tonggoku kemarin lho pemirsa. Dikei tonggoku ambek blutur-bluturnya mbuh rembura. Iki pepaya alias kates njaluk bibit ibuku tukul. Alhamdulillah. Iki sing dicerpake. Kono yo sak ana serai kono. Sepi isu niku. Soalnya ngomong lewat mboten nang sekolah lepas. Ini cuma sekolah. Sini ke kegiatanku pemirsa. Mbok yang ini apa meneh. Ki mau wis tak saponi sakjane kene iki, Mas. Memang jane wis tak saponi ki sawengi. Ndelala kok oh iya cah aku wayah mergawe. Sebenarnya tak saponi dalam rumah gak sepiro akeh, guys. Oh, pemirsa. Lagi tuku ndek apan. Dicakari kucing kok. Joku yo. Kucing iki cara monone kucing kan sik cilik ya pemirsa. Cara mono bocah iku isih mbling-blingi. Apa sih bandel-bandele. Suwek. Sok memang rencana yo aku arep tuku neh nggo gantine. Nek iki rusak tak cuci kan ora udo ngono lho. Aku yo makasih buat Mbak Widi yo. Makasih. Nek ana tamu akeh iki sore nang kono, iso nang kene, ngono guys. Ya iku mang alhamdulillah. Kontenku ijer ki gak sia-sia wis tumbuh pemirsa. Aku masih punya galon bekas. Nah, nanti
Kan aku nek tuku kan mesti galon saya sekali pakai kuwi tak klumpukno, mulane ku tanggo media. Jadi aku ki mengurangi sampah plastik pemirsa. Nek perkara tuku pot, asine iso-iso ae aku, cuma aku tak delok lho. Bekas galon kok tambah akeh ya dirosokno bisa ae pemirsa. Cuma kan tak manfaatno ternyata kan bisa. Walau itu ceritanya kan warga nggone budeku. Tak sebar nek basa mbrone niku dideder. Disebar engko nek tukul engko tak pindah. Iki sementara ngono sih. Kayak kuwi aku nanam bawang merah. Kan aku milai bawang merah, bawang putih. Terus kuwi iseng tak buat ngono malah tukul, guys. Ceritane kuwi. Malah tukul pemirsa. Ya alhamdulillah. Maksudnya memanfaatkan. Buriku juga ono pupuk kandang ati. Ya, di sawah kuwi memang gak cuma pestisida atau pupuk atau urea, cuma ya kudu diimbangi sama pupuk kandang juga. Bapakku mbiyen juga pernah punya sawah, guys, nggarap sawahe. Kange, kakake, cuma mau 2 panenan tok. Soalnya masalah pengairan, masalah apa jenenge gagal panen yo jenenge wong ki koyo padane semua segala sesuatu kan modal. Ngonten modal, dagang juga modal sesuai dengan budget ya. Nah kayak aku niki ngonten modalnya metu kudu modal, ngonten apa kudu memang metu modal memang di mana-mana cuma kan yo harus kita sesuaikan. Ya kuwi mang wis kabeh. Alhamdulillah guys, baik mang wis anu tunggu kabeh kok arek tak pindah. Kayak aku wis punya galon, wis tak bolongi. Kuwi tadi sore sebenarnya tak konten iki gluduke dader-dader, listriknya mati. HP ku karek 30% ya wis aku. Listriknya mati sedelok pemirsa. Iki gak bisa pilih durasi. Dulu kontennya aku mau melanjutkan kegiatanku selanjutnya. Ya wis ki mang. Kegiatan pagi kunuku nyirami tanaman, makani ayam, makani kucing, terus masak, ngopeni anak masak, wis kuwi. Bu rumah tangga yang ngono kuwi, yo ono sing kuman mbak kok bosne tutuai lihat terus aku kok mbok kon ngonten apa guys, bu rumah tangga, aku pengen yang nengar komputer dadi pegawai pajak apa pegawai pertanian, lah aku cuma SMA tok guys, yo nek bosen yo sepurane. Pengen buah ya masa buah bendino sih buah sapa kudu niki yang ngono ya. Ya wis pokoknya kita harus berbijaksana di media sosial, berkomentarlah yang baik dan benar ya ngono kuwi yo. Saiki ki akun siapa di belahan dunia iso dilacak. Angger nyewa jasa IT atau tim cyber sampai ndeli ana pelosok pucuk gunung kui akun detail iso dilacak. Mulane saiki do hati-hati untuk berbicara ya. Berbicaranya jangan keterlaluan sampai menghina, menghujat ataupun anu apane soal anak kecil ya kok kae-kae. anakku di nek aku ki ya musuh aku wonge sabar. Tapi nek sampai musuh sing wong luweh pengalaman yo. Sampai nyewa ahli IT atau ahli cyber, hati-hati akun iso dilacak sampai manapun. Mulane kita hati-hati. Nek sampai ada benar-benar bukti komen yang tidak baik, apa meneh wis mengarah ke tindak kriminal, pencemaran nama baik, penghinaan ya body shaming kuwi iso tindak pidana lho. Mulane hati-hati. Terus pernah aku ngomong mengerti kan? Saya para pemirsa ngerti kan? Musuh aku karena aku yo masih belajar. Aku sih menengah, tapi nek musuh sing duwe channel jasa IT apa cyber yo. Oh, tim cyber ya hati-hati. Sudah dilacak akun mulane itu komentar hati-hati. Jangan menormalisasi mentang-mentang apa ini loh, kok mentang-mentang. Jangan menormalisasi bahwa
konten kreator harus siap mental iki mental wong beda-beda lho guys ya. Delok pembulian berita-berita televisi, berita-berita online, sampai ana sing meninggal gara-gara pembulian ki ganas. Sakit mental ku luwih parah, pengobatannya luwih susah, relatif luwih sulit sembuh daripada luka fisik mana kene kena apa mari. Luka mental ki sing dihadapi psikiater mbek psikolog lho guys ya. Nek duwe BPJS Mandiri nek psikolog tergantung bisa di cover apa enggak. Mulane hati-hati nek omong. Musuh aku wong ngalahan meneng tapi sampai musuh wong liya sing luwih pengalaman duwe channel ahli IT jasa iso bongkar akun seseorang. Hati-hati nek omong. Jangan menormalisasi konten kreator kudu siap dijelek-jelekan. Sampeyan piye generasi muda selanjutnya, hati-hati. Musuh sing luwih pengalaman duwe channel duwe relasi jasa IT atau tim cyber, hati-hati. Nek komen hati-hati. Tak elingno. Yo lawannya musuhnya harus gawe web juga. Aku sing ngomong bolak-balik nang konten. Di akhir konten. Apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Itu hukum alam, hukum nyata, hukum semesta. Jadi hati-hati bertingkah laku. Aku tak hati-hati kadang sek wedi. Yo. Misalnya gak seneng ya wis, gak perlu provokasi ngejak teman-teman lain untuk menghujat orang lain aja. Balik nang awakmu dhewe. Omonganku digugu. Sing ngomong ngono ku suatu saat nanti dibalas karo Gusti Allah. Hati-hati. Mulane ya kuwi. Ingat ya, aku nggak konten tuh mengedukasi. Jangan menormalisasi bahwa konten kreator harus dijelek-jelekan, jangan. Generasi selanjutnya pasti akan menurun ikut-ikutan. Pembulian kuwi ganas guys. Nek gak kuat iso bunuh diri, hati-hati. Tak eling-eling. Terserah arep sing nontonnya nampa apa gak silakan. Tapi yo kuwi, hati-hati. Sekarang ya. Soalnya bisa dilacak akune sampean-sampean iki. Entah akun dikunci, entah akun privat, akun palsu, akun asli, apapun akun kuwi bisa dilacak. Hati-hati ya. Berbicara bermedia sosial. Udah tak tutup dulu kontenku. Terima kasih. Pokoknya aja lali, like, comment, subscribe, keluarga Mas Goblom ya gue mang. Hati-hati. Segala sesuatu semuanya bisa dilacak. Angger dua relasi dan koneksi tim-tim sing ahli IT dan cyber. Hati-hati ya. Terima kasih. Aja lali, like, comment, subscribe, keluarga Mas Goblom. Aja lupa berkufur. Apa yang kau tanam itu yang kau tuai. Berbijaksanalah dalam bersikap dan bermedia sosial. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.